layaping ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa manjing pendapi karang kadempel menogando kecampur nalika semanten sanggya para Kurawa sayun-ayunan sangganing para putra Pandhawa sinengguyung sangganing para Panakawan. Kangro sesumbar lindhu bumi kuncing kumalu dukundur katup rumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara Bagong samai aku kok kaya urung tau tepung lho aku Kurawa piranganing Sata Kurawa Kartamarma dudu Kartamarma pancen aku padha karo Kartamarma ning aranku Surtayu wis jeneng kok nganggo jeneng kali lho jeneng kali sapa Serayu Surtayu dasar pranyata bapakmu tak boyong ning negara Ngastina nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gemantung wangsulane bapak gelem apa ora nek bapak mah ya wis wong nyilik wong ngomboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis ora kok meksa sak penake dhewe terus arep gawe geger karang kadempel Bagong sing ora trima tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa ayo krubuten leganing atiku boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena ngapae aku sing tok ajokke sampeyan iki ajeng ngewangi kula mboten ngewangi kowe aming ditantangke kok nesu lan iki wong tuwa dikeplak salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe pun pokoke sampeyan siap begitu niki wani sikat yo karo ketua pemuda ora kena ngeyel iya nyepelekke ora iki jagoku lho Antasena Pakde aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep mundurke Kurawa. Mulane Bagong gembila sirahe gleleng pacake jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku. Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewangi karo anak-anak Pandhawa. Ayo Sirnana Ndara Antasena boyongan Semar nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepira kekuatane anak Pandhawa apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena siap Den siap Gong maju yo aku mundur
cocok tumbal jebol dadamu warga. Lagi. Gatotkaca Siwa Kartomarma kuatri mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Bari baksa kula wantun lan panjenengan. Ayo ungano dadamu. Kula terima majeng Siwa Kartomarma mati dening aku. Ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Dian ora basa karo piyayi. Basa apa? Amun basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning galake papat. Lho, galake papat piye? Kowe ora ngerti critane kok. Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora watun iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa? Kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena Pangendhamu tak pecah siramu. Lena Pangendhamu tak suguhi ramban. Tak naik dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot iki. Mati denengku panggal tak ayani. Yo.
makasih. Iya. Nek ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang bonangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Orang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang. Pengen iso perang. Pengen. Ngamuk tak bantu. Serius? Iya. Ya ora mung omong kosong lho, Ora. Tak bantu. carane Aku mancing ning awakmu. tenane Tenan. metu ngendi? Metu cangkem. Ora sedeng. Napa niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu mlocot ora. Ngampet-ambegan. Mancing ning awak mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus, sampean teng pundi? Ning awakmu. Serius? Tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane? Tenan. Carane? Ngampet-ambegan awakmu tibakno ning bumi engko ora bablas tekan jero bumi. Ini serius nih? Iya. Menanggar aku kejegluk tak tonyo sampean. Iya. Wah, langgeleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye, Reng? Lho, Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena e. Nek mung ambles bumi wae pinter. coba njajal aku tak weruh. Ki lho, Mat ki lho. Yo. Jedul mburimu, Reng, mburimu. Wedan. Ambles meneh. Mburimu, Reng, mburimu. Wedian ora sida. Mburimu, Reng, mburimu. Edian bocah iki kok mbeda wong tuwa. Mulane ndek bendara iki dimanfaatke. Iya, iya war njaluk ndara-ndara Gatot Kaca. Ayo, ayo Surama. Mula garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dicelupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Delone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu. Nggih. Ngampet-ambegan. Aduh. Malah ngentut kula. Pun kipun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, Gempon. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak Karkasuta. Mpun Den, Wis, pun mancing teng awak. wis. Carane mabur? Sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Biar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajah kowe sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, Kurawamu, Suramarta, Jawa, cangkingi siramu kabeh kowe.
Bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng dasmu lho, Reng. Kok njur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Gantara. Ayo, arep ngapa kowe? Waduh, Durmagati lolos. Waduh, kok mak slep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan sithik iso mandlep ngono. Jan kaya ora ana greger-greger iso. Kaya mak slep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan anak. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sak penake dhewe. Oh, Kurawa nggedabiah kok ki ancacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku ki ngumun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Sengkune gila karo aku. Paring dikira demit kok jedul saka njeron bumi. Meneng wae. Oh yae, legane. Banter tenang. Mati aku sambat to. Ayo amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jak mulih. Kurawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jak mulih. Lak tonya lho, Reng. Meduni nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Ayo Karang rung tau landing. Nyun ngapura kaya. Ki sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, heeh. Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke ning mripate Sengkuni, pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitike. Kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhuat wetenge. Aduh. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditanono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendem urip-uripane ning bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bali.
kowe arep mboyong karo bapakmu ayo. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe ngeparangi karepe Begawan Durna, kowe tak katutke dosane, kowe tak sirnake Bagong. Wo, lu ngerti awake dhewe ya. Bar nyinake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye, Durna? Lho. Lho Gareng kok iso mabur? Lho, Gareng wis tuku tiket pingenane kok. Padahal ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Kita ketoke ndase tok. Ndase tak ketoke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis Gareng. Ak candhawamu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles bumi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamano, cundha maneh ning nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den. Ya. Padha-padha. Ning telane Gareng balekke. Ajeng iki kula nganu kebaan rondo e. Kebaan rondo iki rak ya golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane Gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. Nggih, mengentuk sithik kok. Sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang e. Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih, bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dileksanani dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih, Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne marmir. Timbali Ndara Antasena. Nendi? Kae ning pelataran kae Ndragal Kaca Ndratarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngundhak aku wong tuwa ora kene do koso malah cenguk-cenguk. Marikoden prayitna semuriris eka balik titiyane gandayane omong trisanya purnama sasi gilar giaran ing tengah latar pripun Den? Njumbake lawan kesagu aku nalika semono aku sagu diutus ning Ndarawati. Nggih. Aku sagu diutus ning Kamarta. Aku sagu diutus ning Mandura. Siwa Badranaya. Nggih. Tak suwun ampun ngantos dados dredah. Pokoke upama sinuwun
Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa ning sing baku pusakane dadi sing diutamake pusakane oh ngono kae nggih yen pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit yo Siwa Semar aku nyuwun pamit Siwa Pudrana ya aku nyuwun pamit nggih ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel nglumpuk ing para bendara lan pusaka bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara ya aku njaluk pamit yo kek nggih Ndara Antasena Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih kita busa oyon
balung mangruk mining mangunggung kanduhan remang lerleno tanpa kanen yen tan dosa mangku sang Dya Utama Nalendra Muda Semono madin wikara sasmintaning ingsun jagat wasisaning Bathara ora panglingka yatna Jakundra sila geni wisang geni ingkang sowan ning Praja Ndrawati padha kanthi harjonggir sowanira kula Bambang Wisanggeni tansah pinanganing kawidadane ring Sambikara Praptakuwa aku ngaturake sembah bekti katur ngersaning wa Ndrawati ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu tampan ana ndak gegem dadiake jimat
Antasena Atmajaku cah bagus padha kanthi raja sak praptamu. Pangestune Siwa Ireng wilujeng niring Sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya wa. Ya nggih tak tampa pangestuku tampanana. Anggir kekalih. Ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman. Ih kula tampi. Bektiku katur ya mak cilik. Ih kula tampi Anggir Antasena. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing datu ya Projeng Ndorowati. Yo, mak cilik kaya wis ora kurang prayoga. Misanggeni. Ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Mara gage matura, yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe, matur ingkang terwaca, nanging yen ana ingkang utus, sira diutus apa kulup? Oma Ireng. Atmajaku Ndrepsila geni kepiye? Sejatine mraptaku ning negara Ndorowati iki ora saka karepe Wisanggeni dhewe, nanging pancen aku ingkang utus. Sira kulup diutus dening sapa? Aku diutus dening Kaki Badranaya, ya kakekne Semar. Wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget nggone menggalake marang negara Ngamarta. Ya kuwi negaraning pepundhenku para Pandhawa. Mulya ento nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta, mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi uni. Yo, pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya. Lah, dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh. Kalawan Wisanggeni kakekne Semar dawuh kelawan aku. Yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban. Akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman, wekasan jejeking adil padha ditinggal. Pernatane hukum negara ora padha dipaelu. Wekasan padha ngudel bingung, numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula kakekne Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong, ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora. Nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayuwangan. Kebak ing katentreman, kebak ing karukunan lan kabungan, ora ana rasa cedha cinedha, ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa regejegan. Anane amung sarwa tentrem, suka raharja. Kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta. Nanging ana syarat sranane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndorowati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma. Mula gandeng kakekne Semar kuwi piyaying wis keladuk yuswa. Mula tumrap Wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing kakekne Semar minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Projeng Ndorowati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndorowati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel. Saperlu ngestreni marang kakekne Semar nggone bakal duwe gawe mau upama Siwa Ndorowati ora kersa tedhak. Dawuhing kakekne Semar cetha lamun yen Siwa Ndorowati ora kersa rawuh ning Karangkadempel, ing kudu rawuh pusaka Ndorowati Sekar Wijaya Kesuma. Wa ireng ing Ndorowati. Kemejot padoning latinetra kocak ngundarandir. Idemnya mangolon caka wadanari romberanang. Oh, kuseta. Lah kok dadi Semar pengen bangun kayangan kuwi? Apa pancen wis dibeta nganggo naring kang ganep? Yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan. Sabab tan wurung lamun kapireng dening para Jawata, Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula Kang Sanga kuwi Wisanggeni. Yen to siji sira kepengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak takon karo kowe Maragage Wangsulana, Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndorowati. Mula rasa ben wong diwenangake ngasta dening Sekar Wijaya Kesuma. Apa meneh amung drajating Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji Sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karangkadempel. Mergo aku wegah yen to nganti klepetan dedusaning Kakang Semar gone bakal bangun kayangan mau Wisanggeni.
kaget risanggap irang ulin angkul kirempit kempit dosang reknaning bawana di misanggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Lho. Tembungmu ki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakdhe ora maringake Sekar Jayakusuma diboyong marang Karang Kadempel, tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakdhe mentala marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakdhe seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Merga kawulane padha nungsang Puyang Gudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakdhe gelem maring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngampil Sekar Jayakusuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndrawati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon? Sampeyan ki wakku Ndrawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujuding Sekar Jayakusuma. Nek Siwa Ndrawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu ki kok nantang karo wakmu Ndrawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung ki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndrawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndrawati Pakdhe Kresna. Menawi angger badhe tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndrawati. Nanging Setyaki minangka dados Senopati Ndrawati ngempun naremaken tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika wonten pundhakipun Senopati Ndrawati ing pamaning Garbaruji. Iya, aku ngerti, Pakdhe. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot penggalih Pakdhe Garbaruji. Atau mak cilik Garbaruji kaya Pak cilik nesu karo Antasena. Ning kene iki malah dadi jalaran nggonku bakal meksa karo Siwa Ndrawati maringake Sekar Jayakusuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi angger sampun boten dipun nemutaken kepariwaksa kula mentala kalian panjenengan. Nek pancen mentala pampane ora ning kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Setyaki menang endi? Kula aturi jalan jawi kene. Krewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi Sanggeni. Lah kok dadi kadangmu ngrandu gumbul ing ora bisa meper maramu bal-baling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndrawati. Yen pancen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggih. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Nata Ndrawati. Kakangmu Antasena ndakno, Setyaki tak endhake. Sekar Jayakusuma mengko bakal tak pitunge dhisik Wisanggeni. Iya wae, ngestake dawuh. Keperanggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloka neng kene saiki ditemtokke Antasena karo Mak Cilik Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas, Mak Cilik, aja melas. Wong isa depan-depan ngene iki aja duwe rasa melas. Mengko ndalik tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu aku ya tak ngetoke kasudibianku. Babar pisan ditaker anak werku Dara karo Satru Garbaruji iki menang sapa? Nggih. Ngendikanipun sampun kados ngaten.
panjenengan mriku ngendikanipun nyocok dhateng manahipun ingkang paman. Pancen tak sengaja Mak Cilik. Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki diseksekke para kawula sanegara Ndrawati. Antasena karo Sentyaki iki menang endi? Nuwun sapunten, pancen ora kena digawe becik. Yen ora kena digawe becik, jaluk pangapura yen pamanmu garep Ruci Mentala karo kowe Antasena. Ayo panggal tayani Mak Cilik Setyaki. Oh, iki merganing batimu. Kakang Antasena, Kakang Antasena, aja kaya ngono. Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe kene. Wis arep dadi mengkari bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik, Makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok wanene ndak ora prayoga. Ya ming arep jajal. Ora kena jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kuwi lah senengane kowe iki senengane kok. Tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih, setaken. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu. Nanging swantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwa arepane. Nek kandhani ora dijempalani ndak metuman bae. Iya, aku percaya. Kowe mesti iso nyempalani Antasena ning urung kaluwan kara, ya to Ni? Iya. Urung karuan kala sing dadi nyatane jadiane jajal nek iki Kose. Wis ora padha gelut to, aku wegah nek kaya ngene iki. Antasena piye? Sekar Wijaya Kusuma tak paringake. Lah rak ngono ket mau lak malah ora geger to Pak Dik. Mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki. Wis to, gawanen nanging aku mengko uga bakal prapta ning Karang Kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar kok bakal mbangun kayangan Negara Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab po, ya bisa ngene tampan ono. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kadempel, engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kadempel ngaturake panuwun po. Sekar Wijaya Kusuma baya ngendhisik mung aku nututi. Iya, Siwa Ndrawati ngestake dawuh. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang Setyanika garwanira Setyanika garwanira Setyaki wonten timbalan. Sagedhakan iki ora teka parangake nderek. Nggih. Reksanen Negara Ndrawati ya Dimas nggih nistakaken dawuh.
Aku tak mbuktekake kelawan kabar ingkang tak tampa saka anakku Drapsila Geni Yasi Wisanggeni. Nggone Kakang Semar kepengin bangun kayuwangan dan tumraping negara Ngamarta. Mriki. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng Prabu. Menawi kula mekaten sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Setyaki iya. Aku njaluk pamit titip negara ya Dimas kula kula ngestaken dawuh. Sugeng tindak paduka mugi kalising sambi kala prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Yayi. Iya, ngaturake panuwun Dimas. dalu aras abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya
ratri tumrang gandaning bos pita karengwan putyan hiro sang tujo morom brengeng lir swaraning matu pronto manungsung sarine ngembang witeng klapa Jawa Sang Hyang Arka kemantos sing dalu jeneng ratri dereng wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangga Pati jengdul saking Brangwetan kaling amiga sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dewi tata sing kamangyan dewasane menawa kawuh iso wancine wis ngancik goro-goro Sukramangkara tumpak mendo tete kalapa sumawur cita angkara rakata buta Maesarespati mintono eka twitri catur panca satsapta astana wadasa apa to pertandaan ingkang goro-goro nalika semanten mungkin Arya ngurmati Wijirepatmu kawan keluar Semar garing pitu Semawur Bagong ingkang sambejekan madyaning Ngororombo Wijir Sangrepatmu kawan metal tlatah ngayuja karta
kembang popong karate bang kembang popong rayungan
aja ngimpul wulung. Ayo. Ndak doleng. Tak sawang saka kene wis doyong iwa, doyong nengen. Sing rukun matur sembah nuwun rasa sok duwe panyokro bawa sing ora apik kabeh iki ya duwe kanca kabeh iki duwe sedulur dadi nek umpama mbok menawa piye kabare lumantar WA kan rasa digagas menawa kejaba nek aku nek mbiyen bojoku ya cerewete ra jamak-jamak anggere bali nyambut gawe mesti cemburu liwat kene aku gojek karo sindene kaya ngono ya ngawekani bojo sing cerewet ki jane gampang peluk dengan penuh mesra dirangkul set dik iso meneng ora mbane tak tapuk cangkemmu kuwi mesti
meneng tur padu. Mangga. Selendang biru, selendang biru, hamung ngenai. Ya mbok totok tilik ana liwat kaca pengilon iki tetep ngantuk, Ting. Dadi kacane dingenekne iki. Iya. No. Piye? Hati kok ora mbliru-mbliru ngapa? Turu sik kana. Nora tekan Nora tekan batin setiamu. ya selendang biru gini nek nyuwara ya isih do seru ora ketang bar nyuwara selendang biru tatapan ayo sambata we monggo isih ayo isih rampung November iki mangsamu jadwale isih kari sithik wae ayo ping Desember prai ping 3 mian modal ora kapokmu kapan ning tetep ya tak syukuri syukur jeneng menungsa iki ya taun wingi ya sampun kados ngaten terus do dilekke sesuk rapat bareng sesuk ngoten mawon Pak pokoke sesasi niku nampane ping 15 mawon bar niku prei nggone ana wong anu piye ki Cok tok mawon Pak mboten napa-napa iki arep nganggo dina prei iki kira-kira piye pun mboten napa-napa semangat Pak saiki ya ming do tele-tele tetepana jan ngobah ngono ki ora turu Ting ngobah gelungane jebleske debok duk ya mangga Tetepana janjimu selendang biru. Mengestu apik. Apa iki? Acara apa? Kitanan. Supitan kitanan. Sapa sing disupitke? Mas Raditya karo Mas Riyu Zaki. Iu dengkulmu mulya. Riyu Zaki, heeh. Ana saiki do nganggo jeneng Jawa ki do wegah ya, Truk. Ha iya. Anak cenger lahir dijenengke Joko wis arang-arang banget. Bambang ngono arang-arang banget. Suwita ngono ora ana. Kabeh nganggo huruf sing kari dhewe nganggo ik. Kenia. Heeh. Avanza. Ku mobil iku ora. Mobil paring banter dhewe. Heeh. Kok iso paring banter ya CC-ne kalah karo sing mobil-mobil gedhe. Weh, kowe iso apa nyelip Avanza? Bar nyelip Avanza ngarep ana Avanza meneh. Bar nyelip Avanza ngarep ana Avanza meneh. Saking akeh. Ha iya. Banter banget. Ya moga-moga bocah sing dipit iso dadi bocah sing utama ya, Truk. Ya. Dadi bocah sing becik, dadi bocah sing iso ngabekti karo wong tuwa. Mergo wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina arep bocah iku sesuk sugih, mlegedu, iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina kuwi ora kok kuwi karepane wong tuwa. Ning wong tuwa ki seneng nyawang anak sing tata
susila, unggah-ungguh, tata krama, ngabekti, ngajeni wis dadi jalaran swarganing wong tuwa. Ha iya. Arep sugih mlegedhu iso munjungi kok gajah karo wong tuwa saben dina nek merosal medhugal tumindake ora prayoga kuwi dadi jalaran wong tuwa iki sengkake ana ning dalaning pepati. Ha iya. Ora ana ya seneng di anak sing gleleng. Kuwi mesti ngono kok, Gong. Ora ngono, wong iki beda-beda. Saiki ngene, isan-isane ing donya iki apa? Werna loro mingantruk. Bejo cilaka, bungah susah, sugih miskin, lanang wedok mlebu metu ha ta? Heeh. Saiki nek kowe duwe anak tok gadang dadi wong apik, apa terus donya iki apik tok? Mula aku tak dadi menungso sing gadang anak dadi wong elek. Dadi isan-isane donya iki komplit. Ala, becik, bener luput, apik jahat. Oh iya. Ya sak karepmu Gong, aku arep menging karo kowe apa sing tok cita-citake muga-muga tak amini. Kelakon kowe duwe anak sing elek, kowe mumet sirahmu, gagas anakmu setruk, kepleh-kepleh, ora entuk tombo. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Aku ki nek omong senengane sak karepe dhewe kok. Ayo mengbangane ora omong kok masa Bagong ngomong kok lurus-lurus wae. Tenan ora gayeng. Lah iya. Reng, apa Tru? Iki ana pamundutan saka Rama Agus. Rama Agus? Heeh. Jineman uler kambang. Rama Agus ki saka Surabaya. Waduh ya. Ngaturke jineman uler kambang. Sing kepareng nyekar sapa? Jineman uler kambang. Mbak Ayu Purwalestari. Engko isih ana sing utang siji sik Tatin. Heeh. Ora disaur ndak? Laporke polisi wae, Tru. Lho. Perkara nembang kok dadak dilaporke polisi. Jineman uler kambang pelok pos lendro reng. Ya njajal pelok sing kepenak, Tru. Ya. Men minger tukange gender. Heeh. Minger keblate. Ya ora, ya minger ning nggon pelok. Heeh. Men golek cakepan sing kira-kira asing. Ya. Sikra apa? Mbok truk mbok rasa. Ki ning pamundutan lagu mbok menawa reng saka lumantar HP kok klangkling. Oh ya wis ora usah tak waca. Monggo Mbak Ayu. Ayo Mbak Ayu. Diaturake. Garwa nata Wah jan mat-matan. Melek nek mat-matan. nata agung ing cam pala sayo
Citre lagi dikencengke kok, Truk. Iya ora apa-apa. Engko wis rampung pas selesai li ngencengke. Heeh. Kaya apa ngrebabku mbiyen. Ngene gending ra iso ting ting tang tang ting ting tang tang. Ting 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 tang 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 ting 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 tang tang. Gendinge rampung lagi ngek. Wes bubar. Yo. Sari Rapet. kudu eling lan was Kentang tung Kambang Sekara Magus. Soto mbamane suarane mesti petuk. ya ora Petuk bluk. apa wi Ayo empo. Ya iki nang kene. Lho iki. mesti lah ngger nek aku ketemplokan nyawa to Ketemu apa? nyawa Nyawa iki apa? kuwi lho apa jenenge kewan cilik-cilik lho Aku ki semut kok nyawa. ya apa to jenenge mbuh kuwi Kepik. apa Kepik. endi Iki kabanget lho cilik-cilik nang kene iki. Mau ana sing mlebu wedangku ora ngerti nek panas. Ah tak syukurke. Wong tak ler kok nggo mlebu kepik modar kowe iki. Iki mbathang nang kene iki saiki iki. Iki apa? Lho, ya ora urip iki wong panas ngencang-encang aku ilate lara kok arep melu ngombe. Aneh-aneh ora. Ora. Waduh. Mlebu meneh. Tin pindho wisan mlebu. Yo. nanti Hah? Kok mbok rasok mancing suasana kowe. lah piye to Esuk dikon nembang kok yo nendi. Ngono aku muni tidur ngono kok ya, Ma. ya nanti Hah? ya nanti Ya, wah aku kaget langsung dikendaleni lho ya. Kaya mau kae lho nek aku. Weh lah, ayo. Ngono ya. kuwi apa to jane Wah, ora tanggap nyonya tambani sik ditik. Ya. Asik dodong kemekelen kok dengar. Iya. Ayo dibawani podang kuning. bawane sing pucung mawon nggih Apa? pucung Aku bingung ngono ta. nggih Ngurus manuk ngono ta. Ya ora apa-apa. aku bingung Soal iki ya Kyai Kulon Progo kok dadi padha karo ning bumi kelairane. Dalan gedhe kan mau ngidul bablas terus tekan desa sing isine wong Batak kabeh. kok Nanti kuwi Nainggolan. nanggulan Nah, Jawane Nanggulan ning asline biyen Nainggolan. nanggulan tak mriku niku nek kula Sentolo Iya Karang Nanggulan ngidul engko jedule Sentolo. Oh, caradong ora. Ngidul terus jedul Sentolo pas brimob ana kae kowe mandhek tembak sirahmu kowe.
Lah salah yo ngeyel ora. Sentulung wulan. Heeh, engko pas tikungan kae ana pom bensin apa jenenge LPG. Lah ngarepe. Lho. Ngarepe iki kebon iki. Ayo tadi nang kono kuwi. Oh. Ana sumur tuwa ayo nang kono. Sumur penghunine ya. Ayo nek muncul Ayo. Saben dina mikir manuk. Kepiye manuke kok tok pikir terus ki? Ora gelem manggung e. Wah, ayo men kurang pinter le metrete. Ha piye, le meteti piye? Ora muni ngono kok. Ae karang ngono. Kroto ki aja keke sak jimpit. Ora kroto kok sak biyukan sak gegem, ayo mendem manuke. Ha iya, kroto ki menggo manaske awak, nek carane menungso ki madu. Madu sak sendok wae, stamina iso oke. Madu sak botol. Ayo mangsur. Ha iya. Manuk tak pakani pelet e. Hah? Pelet. Manuk apa kowe nganggo pelet iki? Aneh-aneh ora. Manuk lele. Manuk lele nyungut kowe kuwi. Njur nyungut. Lele ana sungute. Ha iya. Tak padi patil kapok kowe. Mikir manuk podang. Aku sing nang ngarep omah kae kok ireng manuke. Podang ki kuning kok. Manuk endi? Ngarep omahmu kae? Kae manuk apa to jenenge aku ya ora ngerti lho. Oh, manuke bapakmu. Oh, paling bapak kok sing ingu. Ya wis ben. Manuke avatar. Oh, kurang ajar to kowe iki. Karo bapakne kok ngelokke avatar. Bawane jenenge sapa? Sutar. Oh. Pemain film kartun. Avatar. Mula nang omah nggawa toya. Oh iya. Apa to ya? Tongkat. Oh, ndesit banget. Aku ya ngerti toya iki ngerti Kono kok. banyu. Hah? Toya iki banyu. Toya kuwi. Toya iki kae sing nggo silat kae nggo wusu. Agawe kreketing ati. Kok cangkemmu kaya leng apa ya? Lah mlebu terus e. Masa kon ora omong. Iki lho, Truk. Iki, ora apa-apa nek kaya ngene watune dualang sangit. Ceprek. Apa? Ceprek mimik apa meneh ya jenenge? Bagene kowe mah hafal kewan cilik-cilik ngono kuwi. Lah ya jenenge ngono kuwi ketoke. Iki ceprek iki. Tak Hmm. jungkatane. Kok sejungkate? Ra nyambung lho. Ajare nyeprek. Mbah, ngomong. Kowe sing radongi kowe. Lah ya piye wong kewan kok dijungkati iki? Rumah kamu kewan iki ra ndek rambut to? Duwe iki. Gelo tak dudu iki. Gelo, lho iki sing gondrong. Lho, wah, iki sing gundul. Iki sing ndase tengah ora ana rambute, pinggire ana werna-werna. Padake ya ming cilik ora. Kowe nek ndelok tawon kae tok mati nganggo mikroskop. Mikroskop sing ndelok barang iso gedhe lho, Truk. Kuwi penuh dengan bulu. Oh iya to. Terus jungkate sepiro? Hah? Jungkate. Sik to. Nebulungku barang ya, Tin. Mula ditutupi mingkem. Mingkem jasmu. Lah piye to? Wong dalange dunake mingkem tenan ora dibayar. Lombangane klebon. Hah? Piye? Bang. Hah? Kuwi apa to jane? Hah? Ora apa-apa. Mangan bangku lho. Aku tahu mripatku klebon. Walang sange dhewe melu ta kowe mbiyen?
Melu. Ah ning ganjuran kae. Zaman kae to. Heeh. Ana kae to. Mak bleng ngono kuwi tak kedhepe ngene iki mah nguyu to. Wah nang mata panas banget aku langsung digotong karo Pak Dokter. Tak ora disuntik matane ditokke suntik bumi disemprot banyu anget. Kok ora disuntik ya? Ora, wae men picak. Seneng aku nek kowe picak, nek aku seneng kok nek aku picak. Mboten lho ben mari nek wong lara nek disuntik ngono lho. Ming disemprot banyu anget ya lho terus ilang priye iku umpure tenan. Aku terus dendam. Kapan ketemu Walang Sari tak uyuhi genti. Terus wis aku neng mobil ki eneng. Wah, tak jukuk wulune tak ke njaba. Deleke lemah nggon watu tak tur. Mudyar kowe. Kejek-kejek kae. Iso urip tak tutukke si santung. Apa? Mana saya lho tak tutuk nganggo watu. Tutuk nganggo apa? Watu. Oh. Kok ming ngono. Aku gak. Apa sih? Gaya tenan nek muni basa Indonesia kemayu tenan ya asli tenan. Heeh. Akeh sing do nganti go kepencut kok iki ono sing WA aku lho Gong Tatin itu kalau goro-goro suruh bahasa Indonesia saja. Wah, malu-maluin. Dia itu bahasa Indonesia cuma tahu sekedhik piye. Cuma tahu sedikit. Sedikit. Medun nang rest area Cikampek iki Jakarta ya tuku apa-apa ki tumbas. Modar kowe aku ngono. Wonge sing dabakul, "Apa Mbak? Mau beli apa?" Tumbas. Ada dong. Tonto ya. Nek nang omah tumbas ngono. Ya Jawa iki aja digawa ning kono. Lanjut ya. Aduh, di sini panasnya ngendrang-ngendrang ya. Di sini saya dek pasadus. Waduh, aku krungu kon jaba isin. Glodak. Aduh, ciduknya tiba. Nang kene kaya meni, apaan sih? Alah, anake sutar kemana? Lah ngopo lho anake sutar ya manusia kok entuk basa Indonesia. Mbok ya rasa haleman. Ya itu kan keluar sendiri. Hah? Mas. Hah? Apa ta Bagong ki? Bicara apaan kamu? Maksudnya itu secara tidak langsung itu ngomong sendiri ngono lho. Jam pusing kepala. Jadi bisa disirahe ngopo ora? Kaya ana sing mak gremet-gremet nang sirahe. Dicopot, delok. Apane? Jerone ana apane? Ana ndase. Pasti anake wani mlebu mbok menawa. Ora tak copot. Kowe nek iki prondasku iki terus seneng banget e. Mergane apa? Embo, kaya arep tok liling kae lho rasane. Ora ana rambuté gaya. Ana wae. Mangsane ora manis ya, tak semir e. Waduh, disemir ora. Mer putih ya. Ya ben ya. Rambutnya semir putih. Ha iya, kuwi jenenge wan ora semir. Men, Truk. Ya. Sampun. Matur nuwun. Ha iya. Wis jam 3 luwih, Truk, arep bubar jam piro? Ha iya. Ming perkara ngrembug kewan cilik-cilik kuwi mau. Heeh. Nanti blandang kok ya. Ha iya. Ya, Truk, ya suwanane Bapak. Ayo, suwanane Bapak. Karo ngenteni ndoro-ndoro le padha rawuh ning Karang Kadempel. Ayo. Janeng yaning nalaka ngati langit om Mambang pantepasolan mamaneka lintang Tulya kusuma yana sumawur
Ayat langening kalang banaglar pandaan moncar non lir kekonang surem sorotetan badan Majakunggir Abimanyu apa dene Gatotkaca sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa kulup sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah Padanawa sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Kakang Semar inggih Siwa Badranaya supados sowan ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Prabu Darmakusuma mugi dados ing kawuningan wa bilih sakmangke Kyai Semar nedya gadhah damel inggih menika gegayuhan ambangun Praja Ngamarta sarana ambangun kayiwangan ing mapan wonten ing Praja Ngamarta boten wujudan papan ingkang endah imbaning kayangan babar pisan boten namung kala wau kinarya sasmita bilih kayiwangan Umikun sing langit kelap-kelapaton lerken saking risang mawe gandrung ing Antarja nggih kasinggihan kula ingkang sowan kula ngaturaken bekti kula kunjuk wa ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wak ping Mandura Tampanono kula pendhingga jimat paripin dayaning kasantosan eneng apa kowe sowane negara Mandura mugi dados ing kawuningan lho sowan kula mboten saking pingajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan lawan anakku jangkar bumi nggih kasinggihan mengaten. Wigatine Kakang Semar utawi Siwa Semar Badranaya badhe ambangun kayiwangan wonten negari Ngamarta. Mboten ateges ambangun papan ingkang endah namung bangun dhateng gesangipun para kawula. Bangun dhateng lair batosipun para kawula sak negari Ngamarta. Saengga negari Ngamarta sak mangke saged pulih kados wingi-uni mujudaken praja ingkang ayem-ayem tentrem. Nanging kedah syarat-syaranipun wonten kula kunjukaken rasa paduka Kanjeng Wah ing Mandura. Lho. Syarat-syaranane apa? Syarat-syaranipun boten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Wah Mandura maring ngampil pusaka ing Mandura. Kyai Nenggala tuwin Kyai Alugara. Sak mangke pareng ngobati kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Lho. Kyai Nenggala inggih kasinggihan mekaten. Antarja. Yen mesine kowe ngerti, Kyai Nenggala Kyai Alugara kuwi duwe pusaka bain-bain. Kuwi pusaka kadewatan. Lah kok dadi Kakang Semar bakal mboyong wujuding Kyai Nenggala lan Alugara dadi sarana sarastrana bangun kayangan negara Ngamarta. Apa ora melek mripatmu? Kyai Alugara kuwi pancen iso tok gawa, iso tok boyong. Ning nek Kyai Alugara utawa Kyai Nenggala kuwi mapan ana ing sak njabaning daging, sak jeroning kulit. Kuwi ora iso digawa dening sapa wae. Kedah saged kula boyong, Po. Nek aku ora entuk, kula kedah meksa lan paduka Kanjeng Wah Prabu Mandura. Piye? Kula kedah meksa dhateng Kanjeng Wah Prabu Mandura kemareng maring ngampil pusaka kalih. Kowe arep meksa karo Baladewa ya? Kowe arep meksa karo Baladewa? Yen ngono kowe wani karo wakmu Mandura. Mboten ateges wantun, nanging menawi kula wangsul mboten pikantuk damel, ateges kula badhe dipun paidu dening Siwa Semar Badranaya. Sampun mboten wonten giranipun kula jejer satriya, teka kula sampun sagah nanging mboten kababar dados pakarti. Yen ngono karo wani karo Baladewa, nyuwun pangapunten. Iblis lanat bayi wingi sore.
wedahipun nenget. Yo, aku tak sareh. Bangane seseke ra jamak-jamak aku tak sareh. Aku tak sareh. Ngoyak apa, golek apa? Iye, nyo tampan ana Kyai Nenggala. Koko Prabu, Nggih, kula kanthi wonten ing arah kadempel yo. Ayo Kresna tak tutke. mareka den prayitna samurire seka balik tityani gandayani Trisunya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar Kakang Semar. Apa niate Kakang Semar pancen wis kaya diaturake dening atmajaku kabeh? Yo, Kakang Semar. Kakang Semar apa pancen kaya mengkono? Den. Napa sing kula lakoni niku mboten kula kok pribadi dhewe sing ngrasake. Mboten kula dhewe sing ngrasake. Ning niki kanggo kabeh, kanggo bebrayan, utamane bebrayan negara Ngamarta. Kula nyawang negari kula, lah kok wis ora kaya mbiyen. Katone wis ora tentrem, katone wis mboten jenjem. Kawulane padha nggugu karepe dhewe, sithik-sithik gegeran. Ana perkara sithik digawe rame, ana perkara sing sepele digawe ora tentrem kahanane. Kahanan sing kaya ngoten kula niku ngrasakake. Nek kawula Ngamarta wis koncatan rasa kamanungsan, mula kudu dibalekake. Negari Ngamarta niku dados negari songsong agunging para kawula. Negari Ngamarta menika dumati saking pulo-pulo ingkang kathah ning rumiyin manunggal dadi siji ning saiki kok sithik-sithik geger sithik-sithik geger. Awi dipun dandosi sranane sampeyan-sampeyan iki minangka dadi pangareping para kawula aja wegah cedhak kalih para kawula. Aja rumangsa sampeyan ora duwe tanggung jawab nyaketi batining para kawula. Kawula niku mboten butuh diparingi duit, kawula niku ora butuh diparingi brana picis. Ning kawula niku butuh dicaketi rasane, dicaketi atine. Dikaruhke mawon wis senenge ora jamak-jamak. Anane kanan kaya ngeten niku merga kawula ora nate dicaketi karo pangarepe. Mila awi sing ngempun nggih empun nanging sakniki awi didandani alon-alon dibangun
supaya Ngamarta embanipun kados wonten ing kayiwangan. Gesanging para kawula kebaing katentreman, kebaing karukunan. Sami-sami ngraosi bilih gesang wonten negari Ngamarta kedah junjung dhateng negari Ngamarta. Ngrumaosi jejer putra bumi kudu ngreksa marang praja ing Ngamarta. Kakang Semarya. Lah banjur pusaka iki gunane apa? Niki jane rak minggu srana sampeyan ledo tekan Karang Kadempel. Nek mboten kula jaluk pusakane ngeten iki, sampeyan ora bakal tekan Karang Kadempel. Mongko kula niku abdi lho. Kula niku abdi. Ora ketang pisan pindho ya sok ditileki. Ora ming dinengke mawon. Nek kula ditileki tok tuk Semar kowe waras apa ora? Kula niki le sowan ya mempengi ra jamak-jamak. Pendak-pendak kula caos bulu bekti glondong pengareng-areng dhateng punden Pandhawa ya seneng kula mboten jamak-jamak merga pendak-pendak kula dikaroke. Ning kula ya ora tau ditileki, ora tau dikaroke. Mula kula gawe srana kaya ngeten niki. Ning napa sing kula ucapke bakal mbangun kayangan niku nek mboten dibantu oleh punden-punden kula sedayanipun lancur-lancur Pandhawa mboten ajeng isa nglakon. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar, Ndara Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa ngemutaken para putra-putra lancur Pandhawa ya ampun ado-ado kalih para kawula. Dicaketi atine para kawula, dicedhaki. Mangke nek sampeyan cedhak kalih para kawula niku ora usah mangkongkon, ora usah mangumumke, ora usah